Apa sing tak tamaki sing nangen-nangen pikirku. Sing cocok gaman apa? Iki sing Kancut merekut nembak watang raposo mungsuh sangkep cocok kang saharan kau sawetu oleh ngopaten lampu sirno madyaning paluken Allah ambus Suramarata Jaya Maratamu kali putraku para prajurit kuwakeh kang padha diwasana madyaning rananggana iki sapa manggut ing palagan aranku Patih Trisketu kowe sapa aku Patih Wadala warangkaning kang sinuwun Prabu Bangawikata ayo kowe nututa marang lak tugel gulumu burung lega uripku lamun bisa ngokop geti ing Patih Wadala wah rangsang mestakamu maju bareng leganing atiku keparatan
numpak gajah Nalendra saking Bata Salembak Prabu Bumawikara ing mangke dipun nyemurupi warangka dalem kepatosan sampun prateng laris Sugeng gemprangake lampahing gajah magut ing palagan cantik amandi godo Ponang godo dene batat-betake nyampe kanan nyampe kiri temah belasah para wadya ingkang saking Upawawiya prayitna sang lara Srikandi sigra mapanaken ponang langkap simandangan Larastra angeles marang ndasing gajah eling-eling wulaning Raden Janaka pritis nggih jemparing laraping ponang Larastra separat manduk mring ndasing gajah pecah kapisanan Jerbabah depani lemah getih mutah blabaran ngemuli marang awaking gajah saya muring Prabu Bumawikara sigara mampah lelancaran ing mangke gentos tang drista jemena kang pinangka dadi tetindhing para prawira anebataken lampahing Narata titianing sang drista jemena eling-eling jaran pelangganing sang drista jemena bisa kaya patraping manungsa bisa olah marang peperangan ngerti marang semuning Gusti jaran brabat angancas barisaning mungsuh ngalah marang permaing sang Jayawikara ingkang ugi nitih gajah dudu sampun nyelaki gajah titianing Prabu Jayawikara jaran kekalih sareng hanggebruk ndasing gajah pecah kapisanan kagiat Prabu Jayawikara Punggung Suratantoho Prabu Jayawikara karo menyumurupi titiang sampun dumugi pecah ing pengajap arsa ngancap munggah kretaning sang drista jemena nanging prayitna Wara Srikandi ingkang nolataken dhateng solang Prabu Jayawikara nilaraken dhateng Prabu Bumawikara Wara Srikandi nglepasaken panah dari ngantos minggah kereta Jayawikara kepapat bedaring panah ambruk mring palagan
wonten Bantala kuwandaning Prabu Jayawikata. Padheteng mangke pinangka tanemaning tanah kang lumpah saking kendhenging langkat kang Kastawara Srikandi. Mulat Prabu Brahmawikata dipenyemarapi kadang sampun tiwas. Nilar Wara Srikandi Prabu Brahmawikata sigra anggel pasti kuwandani punika ngrayi. Dupi kalumpatan gregah kaya dinugah Sang Jayawikata. Sigra jemangkah anjambak rek maning Wara Srikandi Prabu Brahmawikata. Nyelun bawaning wanita yakti kawan kegiatan kawan Prabu Brahmawikata. Kateng aku mecelap sampun nulis pedang Prabu Brahmawikata ing pangajap kangge maca utawa manggaling Sang Wara Srikandi. Nanging prayitna kang Wayi Dresta Jemena ingkang wonten pakusiraning rata titiyane sigra mentang langkat ingkang les jangganing Prabu Brahmawikata. Lepasing gaman kaya katut tumancep jebret mring jangganing Prabu Brahmawikata dadulan patine. Surak gumuh hamba terebah wadya saking Bupalawiya. Ing mangke diwuning kalih tempat saing Prabu Brahmawikata. Nanging prayitna kang rayi Prabu Jayawikata nyemarapi sedaning kang areka linangkan gregah kaya dinugah Prabu Brahmawikata. Mangke paparangan sampun boten wonten perang setunggalan-setunggalira. Nampa biat sareng yen Candra kaya sulung rebu ngeni. Timandangan prawira saking Bupalawiya. Selangaping tumbak kaya jati ngarang mangsa ketiga. Bedhe bebrondongan mriyem sesawuren kaya ngaswarake swaraning gluduk. Nalika mangke sigra Sang Desa Jemena balu-balu neraca bala. Lageng banjur ludira nganti sadada jerone. Bangke menungsa warsuh marang bangke ning kewan kang dadi titihan. Sanggon-gon Sang Dresta Jemena nyandung bangke. Semanten mugi Prabu Brahmawikata Jayawikata ugi mampah kesampar rek maning Kunarpa. Sigra nempuh biat sesaring ngantumandan kecengkan ora majaning Rananggana. Muat nalika samono kang nembe kabiatan kingkin. Ing sekali ketemu wonten tepining Kali Gangga. Keteken godhen nggih panenggaking Pandhawa Sang Werkudara. Nembe mengon labet menggalih jatuh sedanipun ingkang putra Prabu Hanum Gatotkaca. Nanging kaget gorokasan dupi miyarsa dhateng jumledharing punang mrim kelawan bedhil. Nginten lamun
Untung paperangan sampun wonten peperangan. Bawanipun bekabiatan kinkin. Namung ngalap marang sapa kang mateni kelawan kang putra ing Pringgondani. Batan oleh sapa kang maju mering palagan Segara Sang Werkudara. Setengah marang para kawulane jumangkah saking tepining kali gandang ngundha Gadaru Sakpolo. Sakjangkan wis dumugi tengaing pabarisan. Kakang mas sembahan kula. Aja kaya wong pinjungan nangis ana apa. Bawah keleresan Kakang Mas sampun rawuhing palagan. Menika kula wau sampun katerajan barisan mangsa ingkang dipun pandhegani dening Prabu Brahmawikata Jayawikata. Kula ing kawontenan Kakang Mas. Menawi Jayawikata pecah dipelangkai ingkang setunggal gesang malih. Ngaten menika wong sawangsul. Kuwi dudu tanding. Iki sing arep-arep tekono palagan. Aja kaya wong pupur lamat gelong malang Werkudara wis patak wae. Prabu Jayawikata durung lega urip lamun bisa nggadho dagingmu ngokok getih menyempal-nyempal balungmu. Ayo endi kaltang mutung nyali aja tak kowe ijin Werkudara ketantangan suka kemampung nyawamu kuwi. Brahmawikata Jayawikata dereng ngantos kabeh nyandak gaman. Sampun kerumiyenan kacandak dening Sang Werkudara Nalendra kekalih. Prabu Brahmawikata mungguh ngasta kanan, Jayawikata ing ngasta kiring. Kaundha kaumbola keninggile mestapa kadukumpa pejah kapisanan. Dadi pakan gagak. Aduh. Wah ngene ndaraku tanggap sasmita paperangan wis geger. Jangkah sak jangkan wis tekan paperangan. Aduh ratu loro wis ngemprok-emprok ndase. Wis suwek jajan wis pedhot gulune sempal sikile. Petro ki ngewangi perang ning malah ngawur. Pita, Kang? Sing tak idak mau siapa? Aku ngidak Kurawa.
Kuda wae sapa ilatku ngono. Wah, kowe sing ngopi tak waduh. Mbok yo ngulatke to, Truk. Tepat. Sampun Gus, pikantuk pepulih, Den, pikantuk pepulih. Nyatanipun menika Senopati Ngastina sampun pejah. Prabu Bama Wikata, Jaya Wikata. Ingkang damel mirising para wadya Palawiya. Nanging sareng ndara kumandang boten mindul damel diundha ning gegana, Kong. Dudu sirahe nganti madhuwur. Ngletak kabeh. Ampun Den lerem Gus, lerem. Sampun pikantuk monggo kundur dhateng pesanggrahan kemawon. Lho. Wah, lancar. Tak kira yen wis lerem penggalihe tak aturi kundur nyang pesanggrahan malah jimangkah neruske nggone tumendang, Gong. Ya sapa wong eta terus wong kelangan anak kok terus. Ndara mau suwengi ora sare, Gong. Lah ya kono kuat bareng awake dhewe mongko nek awan dienggo perang nek bengi dienggo turu. Lah kok malah ndara ora sare iki bar mateni ratu loro kok terus ora kersa kundur yang pesanggrahan karo tindak nyandi kae, Gong. Oh ayo Gong julake kepiye nyandi tindake ndara mau, Gong. Kakang Karno aku nyemurupiku melibatmu nanging kok banjur hilang saka papan. Ipati Karno durung lega ati kuwi durung bisa ngethok gulumu Ratu Ngawungga. Haji Manggala nuwun wonten dawuh Gusti. Wangun Werkudara wis nyumurupi aku. Petitik narani marang pernahku. Rahayana aku bisa endho. Keparingipun Gusti. Nadyan aku ora wang-wang marang kirbaning Werkudara ananging Haji Manggala. Darisan Ngawangga kulumpukna. Ayo enggal mlorot ing jurang gosong iki kanggo nguwatake marang barisan Sungawangga. Piye sawi kula dherekaken Gusti. Tindak pundi Gus? Kowe mau weruh klepating Karna Ratu Ngawungga. Mboten. Mawana kene bareng tak tekani minggat. Wedi mati jirih getih. Nyoto Senopati Niwihaja anakku wae sing mbok sirn lagi hayu. Rapakne paten ana pisan. Kang, apa? Kowe mau Ratu Ngawungga ora? Ratu Wanggara ora. Alah, aku ora ada kok, Kang. Mau nang kene anggo iki turu wae. Kancane perang guget. Malah miler. Awakku suwak kok, Kang. Ana wong suwak kok roti sak plastik rampung. Alah, Kang mumpung karepmu ki wis suwe. Aku ora pati bali lamun ora nemokake marang papaning Ratu Ngawungga. Mula Petruk ulat-ulat ana kono ngendi ndelik ing Ratu Ngawungga iki mau.
sangsaya dalu wararas abhyara kang lintang kumedhap Pistis sunya tengah wengi lumrang kandaning puspita karenyan ing putyanira sang Dwijawara mrengengan lir swaraning madu bronto sarining kemban nalika samono katingal sampun resik jroning paprangan Tegal Kuru karana sampun dumugi lalis Nalendra kekalih Prabu Bama Wikata dalah Prabu Jaya Wikata awit saking kridaning Raden Werkudara. Nalika samono Sang Bima mulat klebating Ratu Ngawangga, sigara jinangkah parandene kawon rumiyin. Karana nata Ngawangga sampun jengkar saking paprangan, hanganti wadya saking Ngawangga malorot jroning jurang gosong ing pengajap arsa nyungsun kekiyatan. Raden Werkudara sigara mintra saking papan tasih katingal gawang-gawang citraning kang putra ing pringgon dan ingkang sampun gugur mring palagan ing makedatan tinunce jroning paparangan nengno wau kocapa mangsuli cariyos ngajenging makedatan kati Sang Pandhita Durna ingkang sampun sawetawis nilaraken paparangan sajatine mertapa wonten ing madyaning wana Minangsraya ing pengajap amung netepi marang darmaning pandhita ingkang utama. Ma
carita wau menika kawarnane ingkang sinebat wana Minangsraya. Wana gawat sakelangkung wingit labet taksih wonten nisan-nisan tigang perkawis. Ingkang sepisan katahing satu kewan kang maksih galak turut karo mangsa jalma manungsa. Kaping kalih madyaning wana minangka papaning gendruwo tetekan memedi hilu-hilu banaspati genjong warudayong klek-klek balung tandak. Kaping 3 madyaning wana asring kinarya pacak barisaning raksasa. Nyata lamun wana gawat sinung wingit katingal sepi kahanane amung kapiyarsa ngalesting naga ngalih lan malimbangi ngludung pambaunging sun wajak pangempronging gajah pangguruning singa barong. Sanadyan to gawat parandene ing mangke wonten pandhita ingkang yoga brata nenggih menika tawarnane Pujangga nagari Ngastina pandhita ing saka 5 peparabdah Hyang Druna ingkang nalika ngunihang ngadoni wonten ing paprangan pinangka dados tetuwangganing para prawira winisuda dadya senopati ing pasanggrahan Bulupitu. Ananging duk nalika semana sinendhu pangandikan saking Sang Prabu Duryudana mila ciptaning kalih Sang Pandhita Druna tatan kapareng wangsul ing pasanggrahan manawi dereng wonten wewenganing Jawata ingkang linangkung enget-enget pandhita ingkang limpat ing kawruh duntas ing elmi kulina tapa brata mila datan mokal apa kang dadya ciptaning Pandhita Durna tuhu kasembadan katitik ing batos nyipta marang guru Nirada ing uni nenggih Sang Rama Parasu tupimanten panyiptaning Sang Pandhita Durna dadak ing ngawiyat wonten ampak-ampak angemuli sak nginggiling wana Minangsraya piyak nganan piyak ngiring punang ampak-ampak ketingal wonten teja ingkang gemancur menggih menika cahyaning Sang Hyang Rama Parasu pedhak saking kayuwangan segera marapeki marang siswanira Sang Pandhita Druna.
wangun kung kanduan rimang lerleno tanpa kanen dereng dangu sarawuh paduka Hyang Adipukulun kula ngaturaken pasekahan panakrami winantu pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhap padanipun paduka Rama Pukulun. Iya Kumbayana wis ulun tampa kita ngaturake pambagya raharja rawuh ulun kalis ing pangrencana lan banget ing panarima ulun kita ngaturake pangabekti pangestu ulun tampanana. Kawula nuwun kacadhong tangan kekalih. Kapundi wonten mestaka mugi dados jimat paripih paring pangestu paduka Rama Pukulun. Kajaba saka iku Kumbayana marma jeneng ulun sumangka pengawak bajra praptahana madyaning wana Minangsraya kene labet kaperbawan marang daya kita ingkang katon mahasta ngasampun yoga bratana ing kene tumanjane ambabar pamata aji pameling ngrawuhake marang jeneng ulun bayana wigati apa Druna para enggal jeneng kita matur marang panjenengan ulun mbok menawa jeneng ulun bisa paring kalidamar marang jeneng kita Druna. Kawula nuwun muni inggih ngaturaken sanget agenging penuwun ingkang tanpa pepindhan keparang paduka tepi dhateng panyuwun kula kanthi batos ketitik ingkang sampun parang rawuh wonten ing madyaning wana Minangsraya. Duh Rama Pukulun keraya-raya anggen kula mapan wonten ing wana Minangsraya namung labet awar jejiban ingkang kula sanggi mongko dereng saged kula tindakaken ingkang kanthi permati ketitik ing mangke kula tinatah dening pengayoman kula suwun Prabu Duryudana salebetipun hangayai Baratayuda menika kula kajibah dados senopati ning Korawa. Nalika semanten sinuwun Prabu Duryudana mundhut dhumateng kula supados kula saged mikut Puntadewa. Mundhut dhumateng kula supados kula saged mikut Puntadewa. Kala semanten kula sagahi pamikuting Puntadewa. Namung nyatanipun kathah bebanten ingkang sami humiring lampah kula wonten ing Rananggana. Ing mriku lajeng kaworan bendus nuwun Prabu Duryudana paring deduka dhateng kula. Kinten bilih kula menika tresna dhateng Pandhawa tinimbang para Kurawa. Semumaipun dhumateng katresnan kula tumrap anggen kula sampun nyagahi minangka senopati ning Korawa ingkang menika duh Rama Pukulun. Kekandengan rumaos jipek manah kula mawi lampah kados pundi supados kula saged mikut Puntadewa. Ngantos kula rencang nggelar baris kanthi wewangun Hiranyapatma. Kula manah menika satunggiling gelar ingkang ampuh. Sekawit kula mawi gelar Cakrabyuha. Namung sagedipun tatas kaliyan putranipun Janaka sawargipun Abimanyu. Kula gantos gelar Hiranyapatma parandene mari paksa tasih kathah bebanten wonten ing Tegal Guru. Mila Pukulun menawi sakinten kula menika mboten saged ngentasi damelan kinodrat kedah kawon kaliyan Pandhawa. Keduwung kula nyuwun pejahke wala dhateng Paduka Pukulun. Pedah menapa kula gesang memirang jagat. Wong mangarcana maya sidhis karing bawana langgeng. Kumbayana, kula nuwun wonten dawuh. Iya. Ulun Wuspana keplating cipta kita kang wektu iki jeneng kita.
semenutuh marang jeneng ulun temah kebrojol kang dadi atur kita lamun totan ngintasi gawe nyuwun supaya mati Drona tembung kang kaya mengkono iku mau tumuli enggal sirnakna saka atimu lan selawas murid sirien anggon kita gegadang marang patining jeneng kita pribadi apa jeneng kita ora inget marang piwulanging agama suci kang wis nyebutake aja to ingkang mateni marang wong liya sedeng mateni marang awake dhewe iku neraka cadangane nanging ing kene Druna anggon kita magut ing rananggono kanthi memateni iku ora sebab saka nafsu kita pribadi nanging labet anggon kita netepi marang darmaning Senopati ingkang mengkono gono pangapura saka kang hakarya jagat karana wong kang wis kepareng magut ana palagane iku wis pinetung kanthi genep mungguh tuna lan kang dadi bejane wondene jeneng kita Druna nutuh marang jeneng ulun iku ora jeneng kleru karana ulun iki guru kita siswa kita kang sawiji wis jujur amung jeneng kita kang naksih urip ana ing ngarep Japada Druna saka banget entoke ngati kita kang wis judetan bisa ngudari dina iki ulun paring wewarah marang jeneng kita Kumbayana kita kepareng paring pitulungan marang jeneng sira Druna nanging ya mung kali sepisan iki yen wis iki ulun ora bakal kepareng paring pitulungan marang jeneng kita Druna wewarah saka ulun iki yen menang ya dadi jayaning Pandhita Druna lamun to kepeksa isih kalah tetep ing kono wis wancine jeneng kita Druna kudu mungkasi anggon kita dadi Senopati ya telangening galang nyiwan gelar pandanuncar dina nderek konang surem sorote tanpa kasur lan pacare purnameng gegono kawula nuwun nggih panyayah ron langking nyadang tumurun ing riris satemah kejawan ing mangsa labuh hasreping manah kula dupi kula tampi sabanipun paduka Hyang Pada Pukulun ingkang menika Pada Pukulun kula warah menapa ingkang kedah kula tampi mugi enggal kadhawuhna Kulut Kumbayana jeneng kita supaya unggul ana ing paprangan ingkang sepisan ulun ngengetake marang jeneng kita kang ulun wis nate paring wasiat wujud aji-aji marang jeneng kita wujude geguntur gegamaning dewa mungguh apa to geguntur kang wis ulun paringake antara liya yaiku guntur geni guntur watu kelawan guntur ladu kang ulun wisake marang jeneng kita duwe nguni iku ngger tamakna marang barisaning mungsuh kita kaping pindhone Druna dina iki ulun angasta pusaka wujud laring manyura iki ulun paringake marang jeneng kita lamun tolar manyura iku mau swinatek bisa nuwuhake gegaman pira-pira kang jeneng kita cipta kaping telune nggih Kumbayana jroning jeneng kita ngadoni pupuh jeneng kita kudu tapa mbisu ora kena jeneng kita wawan sabda marang sapa wae wateke lamun jeneng kita bisa tapa mbisu jeneng kita ora bakal disumurupi marang mungsuh kita
Ananging lamun to jeneng kita nganti kebrojol kang dadi tembung kita, ing kono margane jeneng kita bakal kasumurupan marang mungsuh kita. Iku nggere Durna kang ulun dawuhake marang jeneng kita. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap ngaton, lirikin canging sang maweh gandrung. Sabarang kagulu kirmu yakmayik. Kalau nulung ingin ngaturakan sangat aging penuling tanpa upami, Kula ingkang sampun paring warah dhateng Kang Putra Drona. Para nyonggere ingkang tampanana iki pusaka laring manyura. Sangkering Buddha sang guru kula yang utusa sang Sri panyayah lumampah wanci pangelong kepapa kobor sewu biar pajar manah kula dupi kula nampi nugara saking paduka Rama Bangkulun paduka sesembahan kula paduka guru kula ingkang saestu kula Durna iya ya mung mawanti-wanti pitung kasulun marang jeneng kita aja pisan-pisan jeneng kita celaku ana madyaning palagan kawula nuwun inggih gandeng wis paripurna dawuh ulun marang jeneng kita Durna daya-daya ulun mundhut pamit kundur mahkayuwangan ya mung sesanti ulun iki enget-engeten nggih becik katitik ala bakal kawistara sak gunung atining Pendhita Durna ing mangke dupi sampun nampi pusaka saking Sang Hyang Rama Parasu ing mangke nyobi dhateng sabaning Sang Rama Parasu kendel jeger Pandhita Durna rataning patih sengguni Besok amendemo baris kang prayitna kula swatama kula paman wela saya suwe saya ora pati trewaca nggon ngulatake kahananing jagat apa saka suwene nggone ngambah alas sedina sewengi ora turu goleki wong tuamu kok nganti ora pati cetha panduluku buktine nggih iki mau aku ngerti Kakang Durna ki anek kene iki mau saka kadohan aku wis weruh nanging bareng tekan kene kok wis ora ana apa-apa mung ngawang-awang wong-wong mung wit tanjung sing gejejer ana mburimu kuwi lha inggih kala wau kula inggih ketingal semerep tiyang sepuh kula menika wonten mriki namung kok sarengipun purugi mboten wonten. Apa panjenengan mung pengangen-angenku sing ngambah bareng nganti tak weruhi mripaku iki apa piye. Menapa inggih saking kangen kula kaliyan tiyang sepuh kula. Aku
Prastya nggih Swatama yen nganti ora ketemu karo wong tuamu aku wis ora bakal bali. Perkara Bratayuda sungguh ora weruh. Marga ngelingi yen Kakang Durna kuwi setel aku Swatama. Ana Sengkuni ora ana Durna kuwi bahasan kaya jangan tanpa uyah. Ana Kakang Durna ora ana Sengkuni padha karo ana uyahe sing diuyahi ora ana. Inggih lakar mekaten paman. Kula piyambak inggih kesakit-sakit malah kula menapa calonipun kelampahan kula boten gadah sudarma paman. Lajeng kula nderek sinten paman? Oh Rama inggih welas dhateng Kang Putra Swatama. Kula sampun tanpa ibu menapa kelampahan pisah kalian bapa. Kakang Durna welasa Kakang, aku wis suwe goleki si Kakang. Menawa Kakang Pramban welas karo aku mestine tumuli enggal krungu tembungku iki. Kok mau gajeke ana kene ora ana iki apa pancen wis digondol demit, apa pancen ya mung pengangen-angenku. Apa pancen peningalku kang kurang premana. Apa operasi dhisik wae Swatama. Boten menika namung pengangen-angenipun paman saha kangen kula kaliyan tiyang sepuh kula. Aku wae ning kene. Oh, lah kuwi. Aduh. Kang penembang. Senengane kok gaweke sedulur. Yen ngono mripatku isih cetha pengangen-angen isih genep. Nadyan wis sedina sewengi aku iki ora kelebon pangan ning aku wis premana nggo Mas Paca iki lha ora tenan ana kene. Oh ya aku ana kene aku ngerti apa sakabehing sing tak omongake mau. Pangabekti kula Rama. Ya Swatama wis tak tampa. Ora bakal pisah karo bapakmu nggih. Apa aku edan ketali buta pisah kalawan anak wong sing tak goleki ya mung kowe. Kare wong Durna ki sapa sing tak goleki ya mung Swatama. Upama aku ora mikir karo kowe kok keraya-raya kaya ngene iki nggo apa? Ya Pak. Kare wong pedhot guluku aku mung goleke kowe. Inggih, kula sampun pitados dhateng katresnanipun bapa dhateng kula. Kakang Penemban, eneng apa? Apa darunane si Kakang mau wis tak sumurupi nanging kok dadak nganggo gaweke aku ketitik. Iki mau blas aku ora weruh. Sumurup ya, Dik. Sing tak jarwani mung kowe marga kowe mau wis ngandhakake. Kowe wis pasti ora bakal bali lamun ora bareng karo aku. Tandha yen tresna lahir batin karo pun Kakang. Tenan kok Kakang aku iki tanpa kowe iki wis mangsa tes rasane ati iki. Ya. Kula saka gedhening tresnamu marang aku gentipun Kakang jarawake marang jeneng sira. Nalika aku kasendhu pengendikaning anak Prabu Duryudana, aku banjur semparet lunga saka ing Pasanggrahan Bulu Pitu. Aku njur mlebu nang Ngalas Minang Sraya kene. Sing nderekke sapa? Ijen tanpa rawang. Wah, semono ketemdelane Kakang Penemban. Aku mahas ing sampun. Apa nang ngisor Tanjung kene? Iya. Asline atiku mung aku bakal ngarawuhake marang guruku. Sapa? Sang Rama Parasu. Kuwi gurumu. Iya. Ya guruku, ya guruning swargi Sang Resi Bisma. Lalang ya mula to kadigdayane Kakang Penemban. Kepinterane iki padha karo swargi Sang Penemban ing Ngetakanda. Terus kepiye Kakang? Keterima penyuwunku. Ketitik Sang Rama Parasu wis medhak ning patunggonku kene. Lan wis dawuhake marang aku wis diparingi kekuatan marang Sang Hyang Rama Parasu. Iya. Aring dawuh marang aku. Aku diparingi wasiat wujude laring menyura. Laring manyura. Iya. Lan aku nanti-nanti kelawan guruku. Jroning aku maju nyang palagan, aja nganti aku rembugan karo sapa wae. Aku kudu tapa mbisu. Dayane
aku ana paperangan tapa bisu. Mungsuh ora weruh aku ning aku weruh mungsuhku. Mulai iki aku njur tak coba. Aku banjur nyoba mung meneng kowe teko kene. Jebul paning para nyata, ketitik sing ora nyumurupi marang pun Kakang. Wela dalah. Swatama, gelengger. Ana kanggo patuladan ya nger wong tuamu iki. Pendhita wis pinter, ewadine rumangsa kurang kawruhe. Ana kawruh anyar ngredi. Teliti dicatet jroning batin. Iki kena kanggo patuladan ya swatama nadyan wis sepuh ning ora sepening pangudi nadyan wis tuwa ora kembo nggone tansah budidaya ngono ya nger. Mula nek kowe iki entuk ulangan apa-apa ki ya cateten aja mung tok ulone wae. Tenan ya swatama yen ana ulangan sing sekira wigati tumraping uripmu kuwi ya kudu tak catet. Aja mung nyateti nggon mbok-mbokan. Inggih. Kaluhuran dawuhipun paman. Tenan ya nggih wanti-wanti marga yen ana mundhake ya kanggo kowe dhewe ya nggih. Kaluhuran dawuhipun paman. Tenan nyuwun tuwa wong tuamu. Sapa sing ora ngerti kondange Kang Rama? Ewadene ana kawruh anyar dicatet lho. Mangane dikarekke lho. Iki kena kanggo patuladan. Aja kaya kowe Swatama. Nyatet durung rampung kok kokohmu tok dhisik. Rayani pake tok. Nyuwun pangapunten. Nyara brutu moh. Derajatmu iki apa? Inggih kaluhuran. Sabdanipun paman Pak. Ya, meneng dhisik. Kakang Penemban, ana apa? Lah iki aku nyaosi pirsa. Gelaring baris Hiranyo Patmo bareng ditinggal Kakang Penemban. Wis mosak masik kaya gelagah dibabati. Marga wis rumangsa ora ana kekuwatane. Oh ngono Diarya. Iya mula Kakang Penemban iki sinuwun paring dawuh karo aku. Kinten ngupaya Kakang Penemban yen wis ketemu Kakang Penemban diaturi kundur menyang pesanggrahan Bulu Pitu. Kinten mangarsani marang adeging gelaring baris Hiranyo Patmo. Sinuwun Prabu Duryudana nglenggone ngrah keluputane ingkang mengkono nyuwun samudra gunging pangaksama lawan Kakang Penemban lumantar aku. Oh iya. Ning satemene anak Prabu Duryudana kuwi ora luput. Malah kapara bisa nggugah rasane atiku. Ratu kok diluput iki luput nganggo dalan metu mending luput dening Nalendra kuwi. Iya nadyan panjenengan dawuh mengkono nanging anak Prabu wis rumangsa luput. Mula awit kangsa kowe iku ayo Kakang Penemban ndak derekake enggal manjing marang pesanggrahan Bulu Pitu maneh. Diarya, apa? Pangrasaning pun Kakang ora perlu dadak manjing ing pesanggrahan Bulu Pitu. Gandeng wis kasembatan pengajapku. Dina iki aku tumuli bakal manjing yang paperangan maneh. Aku ora bakal lega anggon kurep lamun durung bisa mikut Prabu Puntadewa nuhoni pangandikaning anak Prabu Duryudana. Sikra kang pala tuminggal sampotan wong tali leretate piledeng kondo kain lain kumangun paniki dengan sangat simik belating wong tali yen mengkono Kakang Penemban kersa sing andika tumuli enggal bakal manjing jroning paperangan ora kepareng tak derekake manjing ing pesanggrahan Bulu Pitu. Sumangga keparinging Kakang Penemban ya wong aku nyuwun pamit tumuli bakal ngaturi unjuk uninga marang Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya mangsa Badawa. Swatama kula paman nderekno Kang Rama manjing yang paperangan kalau napa nuwun inggih. Swatama kula wonten dawuh. Wanti-wanti weling kumarang kowe ya nggar. Jroning bapakmu bakal maju yang paperangan kowe aja nganti pisan-pisan nyekel gegaman. Gedene aja nganti kowe melu tumandang ya nggar Swatama. Malah kepara kowe singitana kowe aja nganti ngetokno paperangan. Mekaten Rama. Iya.
Namung mangke kula kadakwa satunggiling satriya ingkang nguci ring patrap ora. Sekabeng ayahmu aku kang bakal nyangkul. Aku kang minangka wakilmu. Oh iya Gareswatama yen mengkono kepaning Kang Rama ora liwat. Estokno Gareswatama iki. Kula badhe sesingitan namung boten tebih saking paperangan. Iya Gareswatama. Wis antum gawe Diarya. Yen ora bakal sumusul marang aku. Dina sumusul menyang paperangan. Iya Kakang, aku tuh mulai bakal munjuk anak Prabu Duryudana.